Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina. Hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Akhwasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maksudu Zulaikha utawi maksude Dewi Zulaikha bihazal kalami kelawan ikilah pangandikan, kelawan ikilah ucapan sing Dewi Zulaikha le ngucapke wa ma ubari utawa wa ma apri nafsi mangazalika minal khianati. Seka lafat kuwi haitsu rawatuhu maksude Zulaikha ngucapke ucapan iki utawa omong iki iku al-iktizaru iktizar. Iktizar tangazur. Iktizar tangazur istilahnya jedulke alasan utawa krana tangazur, krana ana alasan. Mimma saking barang kana kang ana apa mah. Ya le omong ngono kuwi iki karena memang kudu omong ngono kuwi sing ternyata dampak saka omongane Zulaikha itu njebloske Nabi Yusuf nang penjara. Ya awal-awale ora kepikir nek ngantek nggawa Nabi Yusuf dadi terpenjara niku awal-awale ya ora kepikir. Ning jebul saka omongan sing ngono kuwi iku ngeterke Yusuf dadi mlebu penjara. Weh jenengan le arep nyambungke cerita iki saka awal ngantek tekan sepene sakarepmu. Ketoke wong ya wis ora gathuk. Selali. Dadi saka sejarah awal wingi iki wis lali. Nek sing kakung-kakung iki kelingane pokoke ya Zulaikha iki ngetek ngono wae. Ming kuwi kelingane ming sitok kuwi kok. Angel. Sing dikeli. Karang nek ora gathuk sambung ceritane wong balekke domir kuwi ya kleru. Apa meneh nerangke engko iki sing ngomong sapa, Yusuf apa Zulaikha apa Kitfir apa pelayan wedange apa rajane ngono ya. Le balekke domir niku lho le angel iki. Andae jak tutupan ngaji pasan kuwi ana sing ngomong ingkung meneh.
Ngel tenan sih wah. Mbuh ana ora. Oke, tak makan. Ketoke ngarep ketoke. Ben aku dirasani ra apa-apa kulino. Kulino wong dirasani wis kulino. Ora mung perkara iki iku kebuyan perkara apa wae ming do dirasani kok ya nang. Masalahe yo anu. Seri. Iya tak kira yo do ngelis nang grup kae. Kae do ngelis jenenge iki semene, jenenge iki semene, jenenge iki semene to kae. Ning yo ana sing batin, "Ha kok kiyaine ra ono jenenge ngono ya." Ketoke yo ana lho sing ngomong ngono kuwi. Mula saiki tak cetakne sisan ben cetok men genah. Mbok yo ben wong ngrasani wae kok. Anu nek ana sing ngrasani kok kewetu ning aku sesuk ora arep mangan ingkunge aku. Nek ana sing kewetu ning aku. Ora apa-apa ra ning sing penting ingkunge tekan lho nek aku. Ingkunge terkirene ning wonge rasa makat lho. Nah ya tuna. Watan zihu Yusufa utawi bersih Yusuf. Sucine Yusuf minazambi saking dosa. Iku innakulan nafsin sak temene utawi saben-saben nafsu iku la amaratun yekti tansah geret utawa tansah akon bisui kelawan elek illa nafsan iki bagaimanapun tetap ana pengecualian illa nafsan kejaba awak-awakan utawa kejaba nafsu rahima kang melasi ha ing nafsu sapa Allahu Gusti Allah bil ngismati kelawan pangreksan. Itu toh. Le sucine Yusuf saka dosa. Wong nyatane ya Yusuf ki ora dosa tenan. Ya suci tenan saka dosa. Nggih. Lah kok isah-isane ing atase kahanan kaya keten kok dadi Yusuf iso resik saka dosa. Iso ora duwe dosa. Padahal cetha mlebu ning kamare Zulaikha. Oh, nek di logika. Mlebu ning kamare Zulaikha kok dadi iso ora dosa utawa iso dihukumi ora dosa. Karena saben-saben nafsu niku tansah ngejak ning nggon elek. Wis iki. Saben-saben nafsu, mbuh nafsune wong lanang, mbuh nafsune wong wedok niku mesti ngejak ning nggon elek. Kecuali nafsu sing karo Allah dikai kawelasan, nafsu sing karo Allah dirahmati, wujude direksa saka dosa. Lah kuwi kebukten Nabi Yusuf. Iya. Nabi Yusuf ki ya menungso biasa ya ndek nafsu kok ya. Bahkan ning sejarah jenengan pirsa sing pemburine Zulaikha iki dadi garwane Nabi Yusuf, pemburine. Ning awal-awal iki lho niki ning cerita. Ning sejarah awal-awal cetha iki seneng Nabi Yusuf iki cetha seneng kok karo Zulaikha. Wong ning wingi diterangke kok. Ewa semono mlebu kamar wong loro, Zulaikha ngejak, tetep Nabi Yusuf gemang padahal ana nafsune. Nek kudu ngomongke nafsu niki ana nafsune, ning kok dijak gemang. Lah kuwi jenenge nafsu sing karo Allah dilindungi. Nafsu sing karo Allah diwelasi wujude oleh pangreksan.
Ngono kuwi jane nek jenengan nyermati juga sering kejadian ora kudu Nabi Yusuf. Tenan raketan kok asbab pangreksane werna-werna iki asbab utawa sebab-sebab le Allah ngreksa le Allah ngrahmati nafsu mbok menawa sebagian nafsune jenengan utawa jenengan di nafsu dong arep nuruti nafsu tur lahan utawa media sing nggo nuruti nafsu ki ana tapi ora hasil nuruti mbuh ana sebab apa lah kuwi hakikate iki nek kita kudu ngomong hakikate niku jenengan direksa kudu jenengan ning nafsune jenengan direksa ngono lho ya biasa to ngeten niku kerep kok nek jenengan krasa niku ya anu ora tau digatekke ora peka kok ya kudune apa-apa ki didadekke bahan tafakur ngene wae wis contoh sing paling simpel iki ya mingkur cerita maksudnya mingkur penginta-inta cinta-inta ora nyata ngono lho ming apa jenenge penginta-inta oh anu ya anu pengintan-intan ento-ento sauniku sing penting jenengan dong ngono wae lah wong kok ngaran-ngarani angel diomong iki ngene misalkan kaya dilalae iki ya ming dilalae mbok menawa dilalae sebagian saka jamangan niku ki duda dilalae iki ming upamane jura tenan gek yo disawang isih wangun duda disawang isih wangun iki gek yo didit ora wong baradol sawah iki ceritane dadi wis rada wangun tur yo didit iki yo didit lha kok dilalae niku ki ana randha nom yo kenal karo duda niku yo kenal telepon randha niki telepon iki kudu sing do ngaji kene lho iki ceritane njaba kono lho kudu kene nek kene iki ra ana duda sing model ngono kuwi iki ra ana lagi diceritake wis nyegat-nyegati kok jenengan masalah iki kula ki arep nerangke bentuk nafsu sing direksa karo Gusti Allah ngono lho sik to dirungokke sik to piye mau ceritane anu wong urip iki ming sarwa ra penere sahur wareg ya lalen ora sahur ya lemes dadi ming sarwa kewuan iki ditelepon karo randha sing nom yo anu yo gluwi dadi yo gluwi wale telepon iki yo wangun kae Mas sida ketemu aku ra misalkan ngono nek sida ketemu iki ming anu urung dadi apa-apane kok ae sida ketemu aku ora ben kan kowe muni ngedrel pengen ketemu aku nek saiki nek pengen ketemu aku saiki ngomong saiki wae iki kowe duwe wektu persiapan 40 menit iki lek ngejak ketemu ming rada cerak kok ya ceritane ora tek atol rada ketemu alah ming sate lor pleret turu kok ketemu iki
Jadi tak kei wektumu 40 menit. Karena juga waktuku terbatas sekali, iki we tak sempat-sempatke demi ngurmati karo ngegungke sampean. Wangun gae. Lah kok ndilale sing lanang oke siap, tunggu dulu. Wah, tak rono. Ya tenan. Tunggu dulu. Wah, terus buar kuwi langsung raut. Wong waktune mung 40 menit to yo sampean adus yo kentekan. Adus kentekan wektu kok yo iki mung raut. Buar kuwi terus awake semproti minyak wangi. Gek mereke minyak wangi iki Casablanca. Semprot. Buar kuwi tenan. Langsung entar ngejot motor. Montore Supra X. Kujut motor. Wah ngetiging selak kesusu kayang ngono ya. Mah nabrak kucing tak ngono. Wah mah nabrak kucing sleyor ngono malah ambruk. Malah ambruk terus gereng-gereng gek dengkule rada mlocot kae. Katok izin suwe. Katok izin padahal jan Lea 501. Ora mbiyen-mbiyen kuwi katok iki Lea 501. Lives kok Lea. Lives 501. Wis nggo gul-gul kuwi je. Kok malah nabrak kucing tiba katoke suwek dengkule mlocot. Wis arep persiapan ngedeke terus dilalah yo malah montore we tedenge rusak dadak akhirnya kliwat saka 40 menit. Diteke arep mangkat wis meh sak jam. Ternyata ana WA. Entek wektune tak tunggu kesuwen berarti kowe iki ra serius. Wis. Terus malah bahasane sing wedok iki rada kasar kae. Mulih nganggo jarik wae lho ngono malah iki. Wah wis tiba dengkule mlocot isih donekke. Isih decele muni ra lanang ngono lho maksude sanepa. Mulih nganggo jarik wae kuwi padha karo donekke ora lanang ngono lho. Dintani ya kene wis arep ngekeki alasan wis angel ditelepon ternyata wis rapi. Mbok menawa ketoke nomore wis diblokir. Ketoke menyakitkan, ketoke sial. Ketoke menyakitkan, ketoke sial. Ning sakjane nepsune Duda kuwi direksa karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi donge ketemu ora ketemu. Mula sakjane apik nabrak kucing kuwi mbangane ketemu. Ora tekan jenengan ketoke mikir ngene. Lah kok nabrak kucing kok apik ngene nek jenengan oleh tak aturke iki sekedar prediksi. Duda sing bar nabrak kucing iki engko bar kuwi. Iki ketoke sing dilakoni cetha loro, pisan nambani dengkule mlocot. Karo ndandake montore cetha ta? Karena memang kuwi jelas kuwi wis iso diprediksi iki engko mesti mulih nambani dengkule mlocot karo ndandani montore. Ki nek tiba nabrak kucing. Ning upamane ora nabrak kucing, iki engko terus akhirnya ketemu tenan. Le ketemu iki cetha wis dosa karena nuruti nafsu. Jelas lu mempeng tak nuruti nafsu iki jelas. Ya engko nek le nuruti nafsu badha kuwi iki jalure bener nek ora. Nek jalure bener mbok menawa terus dirabeni. Ning nek kok dienggo ngalor ngidul ora cetha. Iki piye? Akhirnya saka berawal ketemu pemburine saya rapi. Mula mending nabrak kucing pemburine apik. Iki nek ngantek mikire ngono ora tekan kebangetan. Walah. Makane neng kene sing dimaksud nafsu niku ngajake mesti nenggon elek
kecuali nafsu sing karo Allah dirahmati wujude dikai pangreksan. Lah salah satu bentuk pangreksane iki engko sebabe werna nek sing kula contohke sebabe Allah ling ngreksa nafsu nganggo nabrak kucing. Sebabe Nabi Yusuf direksa nafsune nganggo dikunjara larado. Kang ta? Padake gawe anu tamsil itu namanya nek cara mondok mbiyen kon gawe tamsil. Tamsil itu gawe contoh sing sepadan. Iki gawe contoh sing mirip-mirip sepadan sehingga nek nerangke kudu ngono kuwi men saka bahasan pokok ora minggo. Iki ra minggo iki. Terus sing paling angel iki lek gawe contoh ora minggo, ora nyasarke sing do ngaji, di sisi lain tetep asik do seneng lah iki sing angel kuwi. Padake wis gawe contoh ora minggo asik slow guyon gratis. Ora tau banget ya. Gue jenengan yang psikiater larang. Adake neng psikiater larang kok ya. Ngel tenan ngene. Ngono kuwi ya ora do diakon. Mula kejaba nafsu itu selalu ngejak ning nggon elek. Kejaba nafsu sing karo Allah diwelasi, wujude nafsu sing diwelasi itu nafsu sing direksa karo Gusti Allah. Contone wis kula aturke. Kanafsi Yusufa kaya nafsune Nabi Yusuf alaihi salam. Iki lho. Kaya nafsune Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ki ya menungsa biasa, aja muni karang dhek nabi, jangan seperti itu. Ning beliaunya itu juga menungsa biasa, artine ya duwe nafsu ya. Ora kok nek nabi ra ndek nafsu nah gemang didadekke nabi. Nafsu itu penyemangat urip, Ji. Urip ra ana nafsune ya anu kok ya jangan ra ana uyahe. Ayo terus piye hambar kok ya nek jenengan paham walaupun skedul dasar bahwa nafsu niku selalu ngejak nang nggon elek tapi sudut pandang positifnya wong urip duwe nafsu itu dadi semangat. Makanya nang nggon babakan nafsu Allah selalu memberi dua pilihan nyikapi apik karo nyikapi elek. Lah monggo lek nyikapi wong nang kono ana pilihan kok nuruti nafsu sing marai iso oleh swarga ana dalane, nuruti nafsu sing marai oleh neraka ya ana lakune. Karek milih to. Aja kok terus langsung gebyah-uyah wong urip kok nuruti nafsu. Lah sampeyan ora dong. Sampeyan ngomong ngene ming waton napa wong sampeyan urip ya nuruti nafsu kok. Kebanyakan urip niku mengke sing menyemangati urip nafsu. Nyatane jenengan wis ibu-ibu wae nek nang pasar tuku bahan sayur te arep jangan. Kebanyakan sejane arep jangan kae saka nafsu. Mula aku milih sayur iki engko kancane iki. Kamangka sing dipilih luwih larang. Mbangane sing ana sing luwih murah. Iki wis cetha. Tereng ana ning milih kembang kul. Iki tempe ana ning milih tongkol keranjangan. Kuwi nek ra nafsu apa? Wis kok nafsu kok ya. Cuman nuruti nafsu tapi dalam kategori halal. Nuruti nafsu dalam kategori ora dosa. Pancen penyemangat urip ki nafsu kok ya. Nek jenengan paham, ngene iki sing lanang-lanang golek duit mempeng. Niki ketoke sing dorong nafsu, pengen iso badan. Iki sebagian. Nek sing pengen iso badan, mula ngono ku mbut gawe mempenge pol.
Ning ana sing lanang iki mbut gawe memenge pol. Ana. Memeng karena wis ora ana pengarep-arep. Ora ana pengarep-arep piye? Alah engko tuas oleh bayar ya wis ora bakal iso ngecakno, ora bakal iso nanjakno. Lah ngopo? Ditunggu cangkem boyo. Ayo wes dadi yo memeng kae kadang kok. Mula apa-apa iki penyemangat hidup itu adalah nafsu. Makanya ayo dikelola dengan sebaik mungkin, dengan didorong nafsu niku kita iso nyalengi ngamal soleh sing saoke-okehe. Saoke-okehe kok ya nek nggon kaitan niki Zulaikha karo Yusuf, kaitan kita karo bojo banyak sekali penjelasan-penjelasan sing tingkah real, tingkah nyatane niku penyaluran nafsu ning nyatane dimeng-imeng karo Gusti Allah dadi ganjaran. Padahal niku ki asline tingkah nyatane saka nafsu. Ha kok iso ya nyatane endi wae wong wedok sabar nalika awake ditumpangi tangane bojo lanang utawa digedhekke awake ditumpangi sikile bojo lanang. Ning sing wedok sabar menerima dengan senang hati, mongko dosa-dosane wong wedok niku gogro kabeh. Lah iki piye? Padahal jan ming tangan ki ming temumpang tok ora ngopo-ngopo. Iki girang apa-apa. Apalagi tangan ki ora temumpang ning nuruti nafsu. Wah, iki kok ganjaran tok kaya. Lah jenengan anu pahame urip ki cethek banget kok jenengan. Dadi piye-piye ming sarwa elek gek paham cethek wis senengane biji wong. Kae iki ngene, kae iki ngono, ngaji yo sithik. Insyaallah nek sampeyan ngaji ora iso biji ngono kuwi. Wong pahamane luas to. Pahame luas wong nyatane wingi tak aturke kae galo sing jenenge Rabi'ah Al-Misriyah itu le diangkat dadi waline Gusti Allah karena sebab musabab awal ora pengen rabi terus rabi. Iki ora pengen rabi ning terus rabi, nalika rabi niki mengke Rabi'ah niku terus karo sing lanang bahasane ngetek kuwi mau. Oh lah. Suwe-suwe nyawang sampean mah sengit tau. Lah wong diterangke ngeteki menjep ra yo munafik senengane. Nang kene menjek nang omah ngetek tenan. Laga. Rabi'ah Misriyah yaitu Pak Dadi bojo angger muni salat ngisak manjing langsung salat ngisak. Langsung salat ngisak bar kuwi macak sing marai bojo lanang seneng pacaan kategori. Pacaan kategori iki ora mesti standar ngono kae. Ning aku macak sing kira-kira bojo lanangku ki memang dadi kesukaane dhek lah. Macakku ngene iki dadi kesukaane dhek. Makane Rabi'ah Misrah to macak sesuai kesukaane sing kakung buar kuwi langsung marani ning kamar. Wah, terus sing lanang didupak-dupak kae. Kuwi sane po. Kok gek tenan, kok iki dupak-dupak tenan. Wah, lah yo geger ya ora dadi. Ben paham tak ewangi lho jenengan iki. Ngono ya mah ngayal. Terima kasih kok. Makan. Ayo wong ndupak iki biasane nyamping lho, ndupak iki. Biasane nyamping. Lah iki kok dipan tengah jebol. Kok iso amblong medun, wah. Inna Rabbi wis rasa dirembuk iki wae mah. Ora cetha iki engko suwe. Sing jelas kaitane jelas.
Inna rabbi sak temene utawi pangeran ingsun iku ghafurun zat sing akeh ngapurane liman keduwe wong istighfara. Digaris bawah ini ku. Istighfara kang njaluk ngapura sapa man min dzambihi saking dosane dheweke. Gusti Allah pangeran ingsun nek ning ayat pangeran ingsun inna rabbi ghafurur rahim. Nek ning ayat ning nek nggo kita rak Gusti Allah. Gusti Allah niku zat sing akeh ngapurane tumrap wong utawa kanggo wong sing wong niku gelem njaluk ngapura. Iki dieling-eling sing wong niku gelem njaluk ngapura. Nek ora njaluk ya duja. Aja manja. Ora njaluk ning kon ngekeki, ora njaluk ning kon ngeteri kuwi jenenge manja. Makane Allah ngekeki penetapan tumrap wong sing gelem njaluk. Kenapa? Karena wong ki statuse ming kawula, nglungguhana le dadi kawula, mbuktekno nek kita niku butuh bendara, butuh banget. Kawula sing ora gelem ndonga niku sombong. Merasa ora butuh Allah. Mula diseneni wong sing ra gelem ndonga niku diseneni karo Gusti Allah. Ndonga. Lah nek kaitan karo dosa njaluka ngapura cetha lho iki penak banget kok ya. Le njaluk ngapura werna-werna. Nek oleh kula omong nganggo laku loro, lesane njaluk ngapura, lesane terus penggaweane nglakonana sing apik-apik pinangka ijol le duwe dosa. Ya Allah paringi pangapura. Lantaran kula sedekah mugi panjenengan nglebur dosa kula misalkan ngono kuwi. Dadi lesane matur awake praktek. Niki iso ya Allah lantaran ngaji menika ya Allah mugi panjenengan nglebur dosa kula sing wingi-wingi sing biyen-biyen. Niki bujual ngono wis wangun banget kok. Ya meng ngono kuwi kok ya. Lah ngono kuwi ya nek ra dikandhani ya ora dong. Ngono ndak tak kandhani. Penak banget to niki, mula njaluk ngapura. Rahimun tur maha asih. Lahu kedue kawula sing gelem njaluk ngapura. Gusti Allah iki ya welas, maka bentuk kewelasane Allah itu permohonane diijabahi. Wong ki nek welas apa sing dadi penjaluke biasane dituruti. Misalkan kaya jenengan welas karo anak. Misalkan lho, panjenengan iku welas karo anak njaluk rak mesti dituruti. Lah ngopo dhewe njaluk ngono kok tak tukokke mesake ya. Ning jajal jenengan mangkel karo anak. Ning nek arang nek wong tua asli kok mangkel karo anak ki arang. Biasane wong tua sing ratek dong. Sing sok mangkel karo anak. Ning nek bojo arep wong lanang asli kae kerep mangkel. Kerep mangkel. Ja, niki nek bojo niku istilahnya diwelasi, disenengi, njaluk apa-apa turuti. Tenan niku ning nek bojo gawe mangkel sing lanang terus mangkel jengkel emosi, ketoke duja. Makane iki gambaran nyata karo Gusti Allah ki gawe ya seneng Allah ben Allah welas karo kita. Salah satu bentuk le gawe seneng nglungguhana le dadi kawula ndonga. Wong ndonga ki marai Gusti Allah didudukan sebagai Gusti Allah. Kita mendudukan diri pinangka dadi kawula. Kawula niku butuh Gusti Allah. Cetha ta iki genah penak panik iki. Di apa dipahami iki penak. Waton kerep njaluk ngapura wis istimewa. Wis dong to wis iki wae ngantuk aku. Terus sesuk. Muga-muga dadi ridani Allah. Dadi berkah Allah, dadi rahmati Allah. Saged istiqomah ning ngaji, istiqomah ning ibadah, ngaji ibadah napa kemawon mugi nekakaken kemanfaatan donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.